Raja nek ngono. Wae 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 wae. Tak ana sing gremeng abdi kok. Siap, bro. Yo. Bocok galak. Yang bojonya galak boleh ikut nyanyi. Tapi tetap setia toh. Tetap setia. Wes nasibe kudu kaya ngene. Duwe bojo ora tau ngapelake. Seneng murid omongane senang. Kudu tak terima bojoku pancen galak. Sampai terima rasane ora tau. Habis ini ada Pak. Hah? Warga siapa?
Ah.